Dan selamat malam, selamat jumpa, ketemu kembali dengan Ki Dalang Roman Widodo yang beralamatkan dari kawasan Purworejo, Meninggodang, Mojokerto. Hadirin dan penonton dimanapun Anda berada, menginjak untuk acara selanjutnya yaitu tari remo dengan tata busana pria yang mana nanti akan diperagakan oleh Neng Denis dan kawan-kawan. Tapi sebelumnya kita saksikan dulu pesta kembang api Pondok Laras Gelantong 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 Jelur.
sembah nuwun saderengipun ingkang wau dereng kebagian monggo sakmenika sampur dumawah dumateng panjenengan sedaya Bapak Panitia, Ibu Lurah perangkat sedaya kemawon saged gilir gumanti. Nggih, matur sembah nuwun dan sekaligus saya bisa memanggil satu penyanyi saya yaitu Leni Kurnia. Untuk bisa naik ke atas panggung membantu untuk tari remo. Monggo Bapak kagem Ibu Lurah katuran semangga. Ibu Lurah monggo mriki sampur panjenengan. Ibu Lurah kanormatan sampur Ibu Lurah jaipongan Bu Ibu Lurah katuran dumateng Ibu Lurah semoga didampingi kalian sedaya perangkat Bapak Kepala Dusun, Bapak Panitia. Monggo Bapak, kula serahkan dumateng panjenengan Bapak, monggo. Nyuwun lagu dangdut saged, nyuwun lagu gending-gending gamelan nggih saged. Monggo. Katuran dumateng panjenengan. Monggo. Monggo. Langsung kemawon. Padha laras. Monggo Bu Lurah. Nggih. Didampingi kalian ketua panitia. Nggih, langsung lagunipun dangdut saged, gending gamelan saged. Monggo. Napa ingkang dipun suwun? Langsung kemawon. Nggih. Ibu, monggo langsung mawon. Ya nggih, monggo. Monggo Bu. Wedale sampun dalu lho nggih. Mungkin guru-guru Pak wedal jelas mangke wonten jam 12 nggih menika disambung kalian lawak cak congek nggih ya. Jadi wedalipun niki setunggal jam nggih mawon. Nggih, monggo. Langsung. Nggih. Ngoten monggo. Sedaya perangkat. Monggo Bapak perangkat desa. Bapak perangkat desa niki senengane dangdutan lho Pak SP. Oh. Soalnya besar mboten saged. Oke, dangdut saged kok niki. Dangdut saged. Dangdut saged. Ini bapak-bapak saja Bu Lurahnya enggak mau naik ini ya. Donasi sudah dititipkan Bu Lurah? Oh sudah, alhamdulillah. Wong Bu Lurah Jawa kok ya. Jadi asale wong seni Bu Lurah iki. Angga. Monggo, nyuwun apa? Monggo Pak. Loh ya kok ya pas dene 5 ndang siji. Dipun keresaken monggo. Nyuwun apa? Kayak Mas Sena. Lagu wajib lagu? Monggo, lagune napa bapake? Gala-gala. Nggih. Duet kalian Sena. Gala-gala nggih. Oh niki bapake gala-gala monggo. Monggo. Ya, yang bertanggung jawab siapa ini? Bertanggung jawab atas kehidupan kita hari ini, monggo. Siji neng abang-abang ora apa-apa, Pak. Sok kabeh. Gala-gala, kon mau arek. Terima kasih.
wis ta. Setunggal mawon Mbak Mei. Oh nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya saking Bapak Panitia matur sembah nuwun terima kasih. Salajengipun wonten Ibu Lurah wau dereng lho Bu. Nggih. Monggo. Nggih saged. Oh monggo mriki. Nggih, napa pendidikan dipun kersakaken? Boten salah judul napa? Judulnya lancar nggih. Oh nggih, kados acara dalu menika lancar jaya nggih nggih. Hah? Napa Pak Oh nggih saged monggo. Negara angin Mas. Cak Bajul negara angin. Nggih. Nggih. Negara angin Pak Len saged. Monggo. Ibu saged nyekar piyambak kok. Monggo. Ibu Lurah saged nyekar piyambak saged kok. Negara angin monggo. Katuran bantu panjenengan. Penghormatan negara angin lan wau dereng. Sakmenika saged monggo. Monggo saged kok negara angin saged. Masih negara angin nggih saged. Monggo. Katuran. Monggo. Ibu Lurah menika mboten mantan, seniman memang nggih. Ini memang seniman dulunya seniman. Sekarang lagi fokus menata desa. Semoga desa Sumberaji adem, ayem, aman, tentram, makmur. Sedaya wargane soge-soge. Utange lunas kabeh. Niki wonten sehat walafiat anake akeh. Wonten permintaan niki saking panitia kagem artis ingkang dalem wonten Sumberaji Mbak Ica Yolanda. Oh iya, ada sahabat kami Ica Yolanda di Monggo. Ayo, Ayo langsung kemawon. Nah, nggih. Oh, buatan panjenengan niki kehormatan kok. Monggo Mbak Ica. Mbak Ica sing ada Nois. Monggo Mbak Ica. Niki panyuwunan saking panitia. Ayo Mbak Ica, ayo Ca, negarane dhewe kok ya. Negarane dhewe kok. Monggo. Lah iya. Monggo Mbak Ica yang punya suntingan Nois. Monggo silakan. Temenan. Loh, Lim, salim Lim, tak pilihno sing kaya ngene Lim. Iki negara angin, nek ngene gak ana angin wis Lim. Ning kok Lim. Lim. Sing ning monitor iku hati-hati Lim, sawat kowe ya. Awas Lim, nek metu iki Lim wis temenan. Iki negara angin Lim iki Lim. Wis temenan. Aja nek PC lho ya. Nggih. Macem-macem ya. Mbak Ica Yolanda yang punya Nois kagem Mas Leon tak selang dhisik. Kita kejar lagi. Kode laras lagi. Sulas kilometer nyuwul awak-awakmu sing ade janji muling aku sawise rampungke wis
zaman susah. Podo Ida Yolanda. Terima kasih. Yolanda. Kekasihmu yang lalu, wangi
Sebelumnya kami ucapkan Makasih, banyak-banyak Nyonya terima Leon, kasih. Bebek Ica. Ica Yolanda. Artis kene lho barange iku lho. Artis sumber raji. Iya, Iki tolak istimewa. angin iki. Hah? Artis tolak angin. Nyapa kok tolak angin? Loh, temenan angin gak wani. Oh, anginnya puter balik. Artis tolak angin, matur nuwun, terima kasih sekali lagi. Yang belum diturutin lagunya tadi ada siapa? Dari Bapak Kepala Dusun? Wonten dari Pak Care, Pak Moden. Saya dengar dari tadi ada Pak Moden, monggo. Oke, katuran silakan. Ayo, ingkang dereng mingga, monggo katuran. Wonten sinten Bapak sing dereng? Sedaya sampun. Alhamdulillah, monggo. Diturutin Karang Taruna lah iki lha ngelompok kaya usus ini. Monggo saking Karang Taruna Subraji monggo silakan. Ayo kene. Barange nang mburi. Iki lho barange iki lho, ayo kene. Dari Karang Taruna Subraji monggo silakan. Ayo. Ayo. Saya kasih kesempatan untuk panjenengan. Ya. Iki pesta panjenengan lho iki. Siapa yang harus dipanggil, Mas? Siapa? Ya sembarang telu nek. Orang 3 mboten apa-apa. Rokoke didekek kene ya wis dititipno koncone. Ayo dari Karang Taruna Sumberaji atau perwakilan pemuda Sumberaji monggo 1 2 3 4 5 boleh. Ayo silakan. Ya. Monggo langsung. Ayo monggo, langsung. Ayo Mas. Liwat mriko. Mriko ngajeng mriko. Nggih. Wis barang menek rejing ya kena wis. Ya nek barongan menek rejing. Lah iya. Monggo silakan. Masih. Hanya 2 saja? Iya. Monggo. Ngersakaken apa? Mangu. Mangu Mas. Ya. Monggo masih manggung, nggih, langsung. Ganti Mas, Kak Sido mangu. Ganti apa iku? Ganti Denok Mas. Iya. Tandake 5, mboten masalah. Tandake 5. Sing munggah 5. Mboten masalah, 5. Nggih. Heeh. Nggih, siji-siji cek pas. Ini enggak di DP dulu. Iya. Oh. Sumberaji Kabuh Jombang Jawa Timur Indonesia. Ada podo laras. Leni goyang dong. Ayo Mas. Podo laras. Sayangku sing bagus dhewe purun napa bakal tak usahake ibarate seisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disedih ora bakal luntur ora bakal mati
tenang ojo kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mutir bunga ku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan sih mungkin indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan sih mungkin indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Ho ya. Sudah Mas. Sudah. Terima kasih. Oke. Saking pemuda Sumber Raji sampun, mboten enten malih. Saking pemuda, monggo. Niki wis sisan nggih ya. Cek mboten meloncat nggih. Monggo langsung kemawon nggih. Saking pemuda malih. Gilir gumanti salajengipun wonten Bapak Ketua Panitia, Bapak Perangkat Desa. Monggo langsung sakmenika saking pemuda riyin dua lagu saking pemuda dipun aturaken. Monggo saking pemuda Sumber Raji dipersilakan. Monggo. Wonten Mas e? Oke, langsung. Monggo berpacu dengan waktu Mas e. Mangke jam 10 disambung kalian lawak. Kalian cak congek mangke saged. Ayo. Monggo. Ayo Le. Durasi rek. Ayo, mari kita langsung ada lawak ya. Sinten lawake Pak SP? Wonten cak congek. Lho saiki jenenge diganti. Diganti sinten? Tirto Karno. Cak Karno Tirto. Tirto Karno. Oh, Tirto Karno. Tirto iku banyu. Karno iku wedhus. Karno iku kuping. Oh, kuping ta Karno. Tirto Karno berarti Kupinge wedhus. Lho. Banyu kuping. gak seneng aku. Ngomongnya tak awal-awal. Ngomongnya tak awal-awal kaya jengkel aku hatiku. Meneh jauh sampe dagelan. Meneh gak tak jak. Meneh gak usah. Monggo silakan. Lagunya napa Pak Mudin? Salahe ketuan. Pokoknya agar ketua tak kira Pak Mudin ngono ae Bapak. Oke, lagune sinten? Pak Mudin. Ada Bu Mudin di situ. Loh, streaming rek. Sorry. Ralat. Iya. Ayo. Dihapus budaya, dihapus. Napa lagune? Ate sosok barang ke Pak Mudin. Waduh. Meneh gawe jangkone mekar jare. Lagune napa? Turu nang dadane. Turu nang dadane. Dadane Bu Mudin. Bu Mudin. Iki lho, Bu Carek lho. Aku bulu rare. Lurang rodok. Iya rare royan perangkat lho. Ya monggo bareng podo laras.
turu nang dodone. Nih. Dodone bulura. Ra. Ora bulura dilokno lho. Ayo bulura aja ya. Oh, aku ta. Iya bulura. Bulurae lho druk. Oke, baik. Yuk. Nah, monggo. Iya, iku Mas. Enak. Ayo. Dirantas kangge sing dereng minggah, monggo langsung sat-set dua-dua. Ayo, Pak Moden, Pak Carek, ayo maju. Loh, Pak Camat munggah. Kepingin turun ning dadane, kepingin Napa malih lagune malam terakhir.
Malam terakhir. Malam terakhir rasa Bali. Malam terakhir wis ora usah balik. Wis gak usah balik. Amodin nyanyi. Adin. Amodin Adin. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Sing penting alus. Terima kasih sayangku. Esok aku akan pergi lama kembali. Kemana abang? Ku harapkan Ya. agar engkau sabar menanti. Hayo, podo laras lo iki. Esok aku pergi lama. Malam terakhir bagi kita untuk mencurah Rasa rindu di dada. Esok kita akan berjumpa dan bahagia saat malam pesta perkawinan kita. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan rindu sekali. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Oh yeah.
terakhir sampun kurang satu masih monggo. Rasa Bali. Rausa Bali. Rausa Bali diganti liyane napa? Hah? Monggo Mas. Nya. Sida rondo. Jane iki sapa lho sing rondo wong prawan kabeh lho. Heh? Lah iya pokoke rondo. 1 2 3 4 5 iki rondo kabeh lho. Mosok rondo kabeh Mas? Rondo kabeh Mbak Eni. Ayo monggo Mas. Nah. 1 2 3 4 iki rondo kabeh. Ngitungi gak ngene lho, kok ngene katut. Nggih. Ngitungi ngene 1 2 3 4. Kok sama wong ngene. Monggo. Sida rondo Mas, silakan. Ayo. Bumotin anak Ibtu Tommy. Padha laras. Mal-mangane yo entek lho.
apa rek? Melok perguruan nah. Ban apa? Ban apa? Ban serep. Gala-gala. Oh, Batera Cinta ganti. Heeh. Minggir. Ayo coba sindene jajar Mas iku kabeh. Ayo. Ya, lagunya Gala 2. Batera Cinta, ya Allah.
sembah nuwun kagem sedaya ingkang sampun dipun prakarsai nggih menika lagu-lagunipun. Salajengipun sakmenika sampur blender wonten ibu-ibu ingkang kula sebab Ibu Ratemi dan kawan-kawan. Lah, sumangga. Monggo Ibu Ratemi dan kawan-kawan silakan. Ayo. Lagune njaluk tambal ban masih. Nah, monggo katuran kagem Ibu Suratemi dan kawan-kawan. Nah, monggo lagune sudah dipersiapkan wonten tambal ban. Monggo kagem Ibu Suratemi langsung maju ke mawon. Nggih. Ibu-ibu PKK. Kagem ibu-ibu Suratemi dan kawan-kawan monggo dipersilakan. Yuk. Pundi ibu niki? Hah? Yumi. Mi tekem Nani. tak tekem. Ayo. Ibu Ratemi. Lah, semangka. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan.
rumpunan. Ya, sih. Niko saking Ibu Ratemi. Kirang setunggal. Satu lagu terakhir ayo. Kurang satu lagu terakhir, monggo. Dari monggo. belakang barangkali. Saking ibu-ibu monggo, Ibu-ibu saking juga bapak boleh. panitia monggo, satu lagu terakhir katuran teman-teman jenengan. Monggo. Wonten satu lagu terakhir requestin apa niki? Satu lagu terakhir, monggo. Pak Polo, ayo. Niko. Pak Polo. Pak Polo Selaji. Monggo. Satu lagu terakhir mantun iki disambung kalian lawak Cak Tirto Karno Tirto banyu Karno kuping. Duduk kuping banyu lho ya. Banyune kuping. Temenan. Wis tak apik-apikno lho. Wis tak keramakno jadi Ayo. kowe congek lho. Lah kasar banget to ya. Timbangku Cak congek lho. Lah kasar iku. Karuan Cak Tirto Karno. Monggo satu lagu terakhir penutup. Wonten? Napa? Lewong terakhir. Pak terakhir ayo Pak, ayo Pak. Ayo. Ayo. Gini. Ayo Pak Drop. Diobral wis 10.000 gak apa-apa. Ping 17 tapi. Ayo Pak 10.000. Oh, nggih Iya, langsung wis, kemawon 10.000, pun terakhir penutupan iki. 5.000 wis gak apa-apa wis modon pol iki. Ya toh. Joget, monggo. Lewong wis. 5.000 Pak, 5.000 temen gak apa-apa 5.000. Ayo Pak, 5.000-an. Oh, nek mboten kersa 2.000, Pak. 2.000 pun 2.000, Pak. Piye? 2.000, Pak. Hah? Nggih terakhir. Terakhir. Pun. Oh nggih, bijing tanggapan maling. Nggih. Pun 2.000 mawon, Pun. Saya iki lho ibu-ibu. Oke. Nggih. Wes iki penawaran terakhir, giliran Nah, terakhir nggih. 2.000. Aku timbang kaya dodol 2.000. kaya dodolan dog iki lho. 5.000 gak gelem. 2.000 ya. 2.000. 2.000. Ping 70 ya. Monggo. Napa? Anoman-apa. Nggih. Siapa yang bertanggung jawab? Oh, Ibu-ibu. Ratemi mau nggih ya? Oh. Ibu-ibu dapur. Nggih. 2.000 ndi? Monggo, 2.000 pun bar napa 2.000 terakhir 2.000 pokoke golek botek-botekan Bu masih mabuk kencur gak apa-apa Bu aku arep. Pun 2.000 terakhir 2.000. Ayo monggo Pak. Monggo Bu. Nggih, pun monggo. Ibu-ibu dapur. Nomor 1 ku dilelang aja nih. Sopo sing gelem munggah lho. Lagu terakhir Pak, ayo Pak cepetan Pak. Disian sampean. Ya apa iki? Beldos ban bocor baleni maneh. Baleni maneh. Nanti sini gak masalah. 2.000. Ya wis mang wis katut. Ayo lho ya. Lah nggih pundi? Ayo. Nah. Oh salah ibu-ibu Sing wis kono suwe. sing kono diseret ya lho. Ayo. Ayo. Bapake Pangawan sampun ibu-ibu gorong blas. Lah ayo Ayo seret Bu maneh. lho. Kan Wis seretan digawono mana nggih ayo. 2.000 ambu mencur. Pun 2.000 mboten apa pun. Anoman. Langsung dah. Ben nduk kene aku gak ketok sak. Ceritane wayang Jawi Raja arane gawe nyolong Sinta
no mancanco tumandang kalengko wis dadi awu pokok gede alhamdulillah Ayo Bu asing. asoy Ibu RW. Tungguin. Uye. operator handalnya modal laras makasih Om Jong Om Laras ceritane
nglajengaken wonten lawak. Sampeyan sawer lawake nggih. Terima Nggih, kasih. terima kasih Bu. Damel nyawer lawak mangke nggih. Matur sembah nuwun katuran dumateng sedaya kemawon ingkang sampun mirsani wonten lapangan Sumberaji. Nggih, ugi matur sembah nuwun ingkang sampun mendukung acaranipun Bapak Ki Dalang Roman Widodo saged pepanggihan besok tanggal 1 Juni wonten dalipun Bapak Kafit Kepo Anyar Mojo Anyar Mojokerto nggih. Ugi matur sembah nuwun kagem RMS. Terima kasih kagem Noise Fotografi matur sembah nuwun kagem budaya ugi kagem Gus Pandi Sipo mengobati penyakit kronis yang beralamatkan di Wonokupang Balong Bendo Sidoarjo. Terima kasih matur sembah nuwun untuk acara selanjutnya menika lawak Conge Ses dari Grazier mengucapkan selamat menonton dan selamat menyaksikan.